opo aku iki dadi wong priya. Kurang opo aku iki gone yo tresno. Ning nyatane siramu nglarani ati. Ati tatu wis ra bisa ditambani. Ora bisa tak kedepke yen to weruh sliramu jejer dhewe andum tresno pancetku eno wengi lali aku yen gandeng wanita liya yo wis miliyo tresno aku apa dhewe wis miliyo dadi bojoku apa bojone bola bali mong gawe kelane rasa tresno siramu ra bisa njogo wis miliyo tresno aku apa dheweke wis miliyo dadi bojoku apa bojone bola bali mong gawe kelane rasa tresno siramu ra bisa njogo eling marang warga kasih jaman ayam tantram pangajap kurino wengi bola bali mong gawe larane ngati yo Sukaretno sesarengan dipunapesaken pidho syuting putra irama jadi jaya sone kurang apa aku iki dadi wong piye kurang apa aku iki gone yo tresno nyatane siramu nglarani ati tatu ra bisa ditambani mripate iki ora bisa tak doyang iki yo weruh kamu jejer dhewe asil le andum tresno ngumbar nafsu ning asmara lali aku yen gandeng wanita liya wis miliyo tresno aku apa dhewe wis miliyo dadi bojoku apa bojone bola bali siramu ngarani rasa tresno siramu ra bisa njogo wis miliyo dadi bojoku apa dheweke wis miliyo dadi pacarku apa pacare bola bali mong gawe kelane ati rasa tresno siramu ra bisa njogo